Ardi illahi ilaiya wa innaka la ahabbul ardi illahi ilallahi wallahu la anna ahlaka akhrajuni min kama kharaju. Sumpah jati diri bangsa. Sumpah jati diri bangsa. Kami warga negara Indonesia bersumpah. Kami warga negara Indonesia bersumpah. 1. Tidak akan meninggalkan jati diri bangsa Indonesia dimanapun kami berada. 1. Tidak akan meninggalkan jati diri bangsa Indonesia dimanapun kami berada. 2. Tidak akan meninggalkan jati diri bangsa Indonesia. 2. Tidak akan meninggalkan jati diri bangsa Indonesia. Kapan saja dalam keadaan apa saja. Kapan saja dalam keadaan apa saja. 3. Tidak akan meninggalkan jati diri bangsa Indonesia apapun resikonya. 3. Tidak akan meninggalkan jati diri bangsa Indonesia apapun resikonya. Alhamdulillahirabbil alamin. 8. Kesanggupan warga Thoriqoh Shiddiqiyyah. 8. Kesanggupan warga Thoriqoh Shiddiqiyyah. Kami warga Thoriqoh Shiddiqiyyah. Kami warga Thoriqoh Shiddiqiyyah. 1. Sanggup bakti kepada Allah Ta'ala. 1. Sanggup bakti kepada Allah Ta'ala. 2. Sanggup bakti kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. 2. Sanggup bakti kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. 3. Sanggup bakti kepada orang tua, ibu, bapak. 3. Sanggup bakti kepada orang tua, ibu, bapak. 4. Sanggup bakti kepada sesama manusia. 4. Sanggup bakti kepada sesama manusia. 5. Sanggup bakti kepada negara Republik Indonesia. 5. Sanggup bakti kepada negara Republik Indonesia. 6. Sanggup cinta kepada tanah air Indonesia. 6. Sanggup cinta kepada air Indonesia. 7. Sanggup mengamalkan Thoriqoh Shiddiqiyyah. 7. Sanggup mengamalkan Thoriqoh Shiddiqiyyah. 8. Sanggup menghargai waktu. 8. Sanggup menghargai waktu. Alhamdulillahirabbil alamin. Tunggalnya cinta, iman, kepastian. Dengan berkat rahmat Allah Maha Murah, kita wajib syukur akanlah nikmatnya. Shiddiqiyyah Bapak Muhyiddin yang saya hormati, kepada yang terhormat Ibu-ibu Jam'iyah Kausaran Putri Hajarullah Shiddiqiyyah sekota Surabaya, kepada Dewan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Rasulullah, innama amal salihati yarfa'uhu, yang dikatakan amal saleh yang dinaikkan sampai ke zat rububiyah, maka kita disuruh berjalan ke sini, hatinya itu munajah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wawancara dengan yang Maha mendengar, yang Maha melihat. Ya Allah, terima kasih kula Gusti saged silaturahim pikantuk pertolongan rahmat panjenengan. Niki Allah dawuh ten Al-Qur'an, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika wa yafrahu khairun mimma yajma'un. Katakanlah Muhammad, pertolongan rahmatku itu menyenangkan sekali bagi yang merasakan, dan kedua-duanya itu sebagus-bagusnya dari segala-galanya. Pramila menika kali mlaku munajat ini ya, wa munajatur Rabbul Alamin, wawancara dengan penguasa jagat yang Maha mendengar. Ya Allah, matur nuwun Gusti, kula pikantuk pertolongan rahmat panjenengan, kula saged silaturahim. Ugi pikantuk daya lan kekuatan saking panjenengan, kula saged silaturahim. La haula wala quwata illa. Billah tanpa niku kula mboten saged, Gusti. La nasiru ilallah. Tanpa ditolong Allah tidak akan bisa. Jadi kita merendahkan diri di hadapan Allah, merasa digerakkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kita ditiupi roh niki. Roh niki napa sing garakno? Lek gak roh ya gak. Wa nafakhtu fihi mir ruhi, dan telah kutiupkan kepadamu sebagian rohku, dan roh itu bersifat hidup, hayatun sifatiyah, di mana-mana hidup, di alam arwah hidup, di alam kandungan ibu hidup, di alam dunia hidup, di alam barzah hidup, di mahsyar hidup, di neraka hidup, di surga hidup. Karena sifatnya hidup itu urusannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu kulluhin min amri rabbi. Katakanlah Muhammad bahwa itu urusan Tuhanmu. Jadi sedang kopeng itu nih roh ibu si saged ningali mireng. Mboten roh gak iso wisan. Matanya ada nggak bisa melihat, kupingnya ada nggak bisa mendengar, lisannya ada nggak bisa berucap. Wis gak iso obah, lek obah medeni. Wah, iya. Jadi kita ini loh, disadari kita itu ahli tasawuf. Berarti terima kasih. Terus jaga tobat, tobat perlu dijogo karena kita dididik oleh beliau setiap sholat kalau mau salam diberi doa wajib pun gak ada, doanya wajib pun gak ada. Terus turun mana ya? Allahumma inni a'udzubika, Allahumma inni dzalamtu nafsi dzulman katsiran fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta faghfirli maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Lho sing ngapal ya sing duwe wae. Sing ngekek gak duwe. Iku doa wajib di kala sholat mau salam kita jaga tobat. Karena tobat itu perlu dijaga, kunci segala taat. Fattaubu miftahu likulli ta'atin. Maka tobatlah, tobat itu kunci segala taat. Wa asasul kulli khair ajma asmala, fondasi segala kebagusan-kebagusan. Oleh karena itu minta ampun ya Allah, kali melakukan beliau dosa kula saya kata mesti sinten sing punten mboten panjenengan. Kalau nyuwun mesti kalau berbuat ngeten niki semata-mata damel ngagung-ngagungaken siar panjenengan. Lha munggah niku la ilaha illallah munggah yarfa'uhu innama sholihatu yarfa'uhu. Sesungguhnya dikatakan amal soleh yang dinaikkan sampai ke dat rububiyah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngoten niku dididik oleh beliau mursyid tarekat Siddiqiyah, kula apalno, kula amalno, sakniki kula tular-tularaken ten warga tarekat Siddiqiyah. Nggih Bu nggih. Yen nggih diurus niku donga wajib niku. Terus kula diparingi khatamun nubuwah, stempel kenabian sing ten Slabune niku lho Bu. Nggih. Lah kula waca pun gak ada toh. Kula buka terus buka pamitan nyonya weh. Alhamdulillah datang ke sini selamat, alhamdulillah. Allahumma amin. Kausaran itu ditata dan disusun oleh beliau mursyid Thoriqoh Siddiqiyah sebelum beliau masuk ajaran Thoriqoh Siddiqiyah. Niku sing nyusun Pak Yai, sing nata nggih Pak Yai. Kausaran diumumkan pada waktu tahun 1978 lewat Yayasan Pendidikan Siddiqiyah seluruh Indonesia. Untuk sepeda media warga Thoriqoh dalam perjuangan, dibaca perorangan boleh, dibaca secara jamaah juga boleh. Alhamdulillah. Instruksi beliau dengan kausaran banyak sekali manfaatnya. Satu, dengan kausaran kita bisa bersilaturahmi. Niku wau hadis sing kula waca. Dawuh Rasulullah, silaturahmi wa husnul khuluqi wa husnul jiwari ya'murna diyara wa yazidna fil a'mar. Jalinlah kasih sayang dan berbudi pekerti yang luhur, berakhlak yang mulia dengan tetangga, bisa makmurkan daerah dan menambah usia. Alhamdulillah, muga-muga nggih sing silaturahmi ngoten nggih. Makmur daerah, makmur, tambah usia. Ya, ini sergap nggih. Nomor dua, kita senantiasa mengagung-agungkan syiarnya Allah dengan kausaran ini. Allah berfirman dalam Al-Quran, wa ma yu'adzim sya'irallah fa innaha min taqwal qulub. Barang siapa yang mengagung-agungkan syiarnya Allah, termasuk hati yang takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi termasuk ngagungaken syiare Gusti Allah. Alhamdulillah. Nomor tiga, ada manfaatnya lagi, penuh dengan pengorbanan waktu, tenaga, pikiran, materi. Namun bagi orang tasawuf, sejengkal pengorbanannya itu wal qurbanu ma yad'u bihi ilallah, dan berkorbanlah, sesungguhnya pengorbananmu itu semakin dekat dirimu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngoten nggih, tambah cedek ya. Tapi cedek gak rasa-rasa. Tambah cedek Gusti rasa-rasa. Rasa-rasa gitu. Bisa mendoakan diri dan keluarganya, mendoakan bangsanya lewat kausaran agar diri kita dan keluarga kita dan bangsa kita diberi oleh Allah jaya lestari. Kecil dengan kausaran media belajar warga Thoriqoh Siddiqiyah jadi pemandu acara membaca badatu dan lain sebagainya, bahkan nantinya bisa mimpin kausaran berserta pitutur luhuripun lagi ya. Mosok te pancet ae, mosok gesek-gesek tok ae ya. Ngoten niku media belajar. Dengan kausaran kita tahu informasi dari pusat ke daerah, dari daerah ke pusat, ada rumah layak huni, ada santunan nasional, ada sabilillah, kita tahu karena lewat materi kausaran. Alhamdulillah. Dan kausaran itu dibacakan di mana saja sangat-sangat luas. Tasakuran bayi yang baru lahir, monggo. Tasakuran khitanan, monggo. Tasakuran nikah, monggo. Tasakuran sing durung nikah gak oleh. Sing pun nikah tasakuran. Kausaran oleh. Naik pangkat, tasakuran naik pangkat silakan. Lulus sekolahnya silakan. Mau buka usaha silakan. Sampai kesusahan itu loh, luwes gandes dibacakan kausaran lagi ya, Bu. Nah, sapa sing ngelem nek kalau Siddiqiyah lagi. Niku alhamdulillah. Kemudian dibuatkan syair oleh beliau Mursyid Thoriqoh Siddiqiyah. Diberi tujuannya. Enten pinten, Bu, tujuannya, Bu? Nun? 8. 3. Iya. Aku mau nyanyi. Satu, mencapai barokah Allah. Dua, rahmatullah. Tiga, yasronya itu dimudahkan. Ya dimudahkan apanya? Cita-citanya, hajatnya, kemauannya. Tapi kita supaya mudah yasro, kita harus tahu apa barokah Allah itu. Pengertian barokah Allah. Dan tereng. Barokah itu kitab Hikam. Al barokatu thubutul khairi ilahiyah fi kulli syai. Yang dikatakan barokah itu tetap adanya kebaikan ketuhanan dalam sesuatu. Ajaran Thoriqoh Siddiqiyah ajaran zikrullah. Ada zikir yang dihitung. Nafi isbat minim 600, maksimum pinten, Bu? Gak tau ngamal. Maksimum 12.000, Bu, nggih. Nafi isbat. Isbat paling gede pinten? 1.500. Paling kata pinten? Pinten, Mas Gatot? Sudah 6.000 aja. Yang tetap tanpa hitungan, tanpa batas itu. Dikala berbaring, duduk, berdiri, berjalan, kemana saja warga Thoriqoh Siddiqiyah telah berbeat dzikir ismudat, pasti hatinya zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan zikir hatinya zikir, tetap adanya kebaikan ketuhanan dalam dirinya, maka zikir itulah bisa menimbulkan ketenangan dalam hati. Ala bi dzikrillahi tatmainul qulub. Ketenangan. Lewat tidak repot. Dua, Nabi memberi advis lagi, ala bi dzikrillahi syifaul qulub. Dengan zikir kepada Allah terobati hatimu, bersih dari sifat-sifat yang tercela. Sing enten sabar, neriman, kasih sayang, ikhlas ngoten ten ati. Karena zikir kepada Allah. Nomor tiga, jaddidu imanakum aktsiru min qouli la ilaha illallah. Perbarulah imanmu dengan memperbanyak la ilaha illallah. Imane anyar terus. Ibarat pakaian disetrika terus anyar. Nabi bersabda, kullu jadidun sururun. Tiap-tiap sesuatu yang baru itu menyenangkan. Nggih. Omah anyar seneng, pakaian anyar seneng, mobil anyar seneng. Kok dapat turunan dhewe. Kok bojo anyar. Wis koti saya wong Malang koti saya. Cita. Lek beda ya kok dhisik. Kanjeng Nabi ngaten memberi. Jadi kita senang ngurusin kebagusan karena imannya baru terus. Nah niku lek pandai nahan niku saged pikir. Itulah orang yang merasakan barokah dari Allah. Ngoten lho, Bu. Bumi niki barokah. Gak duwe salah niki. Langit ya barokah. Asy-syamsu wal qamaru bi husban. Matahari dan bulan itu bertasbih. Wan najmu wasyajaru yasjudan. Bintang-bintang dan tumbuh-tumbuhan itu sujud. Suci penting kita undang-undang. Seneng lek diliwati wong zikir. Pak, sampeyan digetuk lu karo zikir marang Allah. Terima kasih, Bapak. Besok lek mlebu weteng luru tak longgarno, tak padangno, ngoten. Tapi lek sampeyan gak zikir kok geger ugal-ugalan titenono ya. Mlebu wetengku tak cepet iku. Lah niki. Langit nggih seneng, tumbuh-tumbuhan nggih seneng, suci kabeh niku. Hayawan nggih seneng. Gak kena undang-undang. Malaikat nggih seneng taat. Sing kena undang jin dan manusia. Jin bener disuruh bangsa jin, kula sampeyan manusia ngurusi manusia mawon. Setan niku minggene nggih geni. Niku mungsuhe menungso, dikandhani kali Gusti Allah. Inna syaitana lil insani aduwwum mubin. Saktemene setan-setan marang manusia iku mungsuh sing nyata, sing jelas, sing ngedek. Pun kenalan kali setan. Lho, duh, lek ngalano ya apa? Nah, gak kenal. Ora kenal ya kaya apa lek ngalano. Kalau pengen ditakoni Pak Yai ngoten. Terus diterangkan kali beliau, kita harus tahu sifat-sifatnya. Aba menolak kebenaran, wastakbara dan takabur. Bentuknya ada dua, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Menggoda, membisikkan pada manusia dari bangsa jin dan manusia, dari sing halus nganti sing kasar. Kecilnya diri kau minggu-minggu kate kausaran ae. Mbok minggu-minggu kausaran ae melu nyandi lencer. Sampai melok, tapi sampai jero ngoten niku. Tapi ada dilak ya. Iki berarti setan. Kayak sampe dilak nang kalau dilak sepurane aja aku tak kausaran. Gak duwe dhuwit ngelak ana kados mateng nggih perang niku dari setane cuwun nek Gusti Allah. Dari malaikat lha apa ora sing nandur. Kesuwen cuwune perang niku perang batin. Temu sing pundi ae. Temu malaikat iku nek wong masih nandur ya tahanan sik-sik. Engko lak oleh. Ae kepada omah minta air lah ngoten sih. Perang tanding karo setan. Alhamdulillah setan niku duduhna kelemahane. Wa bi izzatika, mohon izin Gusti, la ughwiyannahum ajma'in. Kalau balik jerumus akan seluruh anak Adam illa ibadaka minhumul mukhlasin. Tapi kalau boten saged nggodha dhateng kawula panjenengan sing ibadahe ikhlas. Oleh karena itu harus ikhlas yang mengerjakan semua pekerjaan ikhlas hanya karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Cek gak digodha setan. Niku kelemahane. Jadi lek atine niku dzikir terus yang dinding dikala sholat, lesan baca bacaan sholat, jasmani tingkah lakunya sholat, hatinya zikir, tiang sing ngoten niku tiang sing barokah, Bu. Pelaku sikile jangkah. Mripate warna dalam, atine dzikir, tiyang sing ngoten niku tiyang sing barokah. Kualitas dan berkembang. Ibu-ibu, saya akan mengumumkan daftar hadir dari JKPHS yang terbanyak nih. Tapi sebelum itu saya absen terlebih dahulu nih. Mulai dari Surabaya Selatan. Angkat tangan. Satu. Surabaya Barat. Surabaya Barat. Surabaya Utara. Surabaya Timur. Surabaya Tengah. Tapi mohon maaf, untuk Surabaya Tengah tidak saya masukkan. Kinten-kinten sampun nggih, pun dipesan. Yang paling banyak absensinya untuk menghadiri acara Triwulan pada pagi hari ini, Surabaya.